Cek esuk bala golek layangan. Bengi ditinggal hadrowan. Layangane jeblok. Nah, penuh dengan wit jati. Ini rezekine wong soleh. Ya toh. Bengi sholawatan. Ngalap barokah yo ngene iki. Alhamdulillah layangane ora nasang. Wes. Jan, masyaallah. Alhamdulillah, alhamdulillah ya. Bala. Ya, alhamdulillah jan rezeki nih. Masyaallah. Nah, dipenuhi dengan full wejati, bayang no. Dilalah ya tidur nyenyak ning kene kaya piye jare perasaanmu bagi wong sing tukang beli layangan ora iso menek. Yang to belo ya tepotan. Belo. Alhamdulillah. Syuh. Layak dimari ora murup. Dimari kabeh pedhot kabeh bolo. Beh piye solusine ben ra pedhot ae. Apa mumbul sediluk es pedhot bolo iki. Piye jare? Terangin pedhot kabeh. Cek esuk iki jam 5:30 bolo. Jan esuk banget iki. Oke.